Yuk, let's start. Tatus.
Jurupan tinimbu
busono anamu mute kang katon indo barlian risang biasa sigro analiti poro manggalan ido kang sigro podo angayai karyo datan mongkok jering penggairo lamun tawis ayu rupi para punggawa kawis padha sikep siaga anggone samya anite turangga denya lumampar sasane kok kanan lan kiri arsa jering penggalih minta ning ngarsane Gusti kang murbeng dumadi lakune beksa murih tan manggih rubeda tan manggih nirboyo risang manggal itu sigra mapak risang kuyase arso paring pusaka kang awujud cemethi Kyai Cendani sigro kundur manjing uning sanggaring pamujan pratandha para manggaling yudha para wiratama wis padha siaga kaya padha angayahi karya kawan sisa sepundur manjiri sanggaring pamujan panggalan yang utuh uiru tonggo dan ya cemerci inayo pratonjo sasmito kabeh proadjo wispurjo siogo ayo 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 co podjo mangkat bangkat, bangkat, bangkat kaya ikaryo Oh,
Jaya.